Guys, kayak Andre karo anakku lanang lagi nganu lemah huruf guys. Anakku sing ngesok nih nggawe arko kayak. Terus Andre sing nglebokne lemahe ndek arkone guys. Iki ndingi teko pira Andre? Ndingi teko rong dam truk. Nek wong ngaji mergo malam Jumat legi guys, Kemis Kliwon. Dadi lek isuk ngene iki sampe awan nek wong ngaji ndek masjid. Tinggal sarang. Si urung rata kabeh iki guys. Iki nyapa kok didelehne kene kabeh lemahe soalé digawe nguruk bekas joglangan di sisih kono kae. Kae bojoku. Gedang-gedang sing ndek iki kae wis resik guys, diketoki kabeh ambek Andre. Wedine lek kena virus, soalnya niki rawan virus gedange. Jadi percuma masih di apa jenenge ditanduri gedang. Iki aku ning kene. Iki mau aku urung masak, guys. Cuman masak nasi tok. Engko beli ae jangane. Soalnya ndek kulkas gak enak stok. Lali ndek iki gak belanja, guys. Terus ngene iki menikmati liburan di kebonan. Timbang digawe rono-rono ya guys, duite mending digawe tuku lemah uruk iki. Kena digawe nguruk bekasnya joglangan sisih kono kae. Liburan iki aku gak ning-ndi guys. Di rumah saja. Selama 3 minggu. Paling ya ndek cedek-cedekan omah ae guys, lek gelem metu. Enggak sing keluar kota lho guys maksudku iki. Kayak wong lanang teluan ke terjun ndek lemah ya. Andre sing lebokne ndek arkone, anakku sing nyurung. Tinggal sarang. Omong ya Andre. Penak Andre, nggak tinggal sarang. Sik aku tak nyating tekan kene guys. Aku arkone. Ayo Andre, semangat. Lo KTC kok ilang godhonge sisih. KTC ki lho guys, iso godhonge sak sisih ilang. Mergo digawe nganu truk ndek iki kae. Kesel nak. Gue pacule Bali sapa piye? Gak ndek pacul wonge. Ayo disurung, Dre. Kayak wong lanang telu kae hiburane lek isuk ya wis ngene iki, guys. Ning kebonan. Semangat tak tukokne lemah huruf.
Di sebelah kono kae wis rata lemah dadi nggak perlu diuruk. Lelek sing iki kita omong neneh ya guys, sing iki bekase joglangan. Dadi tak tekokne lemah uruk ben rata kaya kanca-kancane kae. Joglangane mbiyen iki bekase iwak mujair. Seenek zamane mbahku guys. Nah iki mbiyen teko perapatan kidul kono sampai tekan perapatan lor kono guys. Wae mbahku kabeh. Nah termasuk iki mbiyen. Tapi iki wis dijual ya guys, wis dibeli orang. Guys sebelah kono kae ya wis padha dituku wong kae guys. Kembiyen sak kulon sampai sak etan kuwi, sak mengalor. Nah iki sing punyaku kuwi wangite. Nah kuwi pondasian kuwi wangite. Sampai sak mengalor kae guys. Pager gedang-gedang kuwi. Sesebelah kono wis beda meneh ya guys. Ngono lho wajahe ketok. Kok malah dibokongi pemirsa. Kesel. Minum dulu nah, lek kesel. Ya minum, duduk lek minum. Oh tak kira minum tibake ngresiki. Suket. Loh, bokongi neh lo Andre. Yo, Kak, tinggal sarang. Kesel Andre. Ngombe mundi, gak ngombe. Mesti ragem gawa lek bengi disediakne ben gak lali Andre. Mau sarapan Andre? Mbak apa? Pecel? Ditekoni sarapan apa urung ta? Mbak apa? Wetenge gak layak sak guwentong wisan. Nggak mau. Engko lek kena virus malah bahaya. Suruh kena ya. Onteng ning pasar oke. Engko tekone Ndre lemah Ndre. Makane sing iki ndang dirata sik. Apa? Aja virusen ya. Gua aneh. Diuruk kae. Soalnya rawan virus gedange ning kene guys, bahaya engko lek ontonge dimasak ya lek gak virusen, lek pas virusen ya guys. Nah, aku ki masih libur lek pagi wis mandi guys. Soalnya wis kebiasaan. Lek pagi mandi. Kedalane sak mengalor ki enek guys, digawe sak mobil. Kayak rebutan apa to ya? Rebutan paran. Wes ya wis kae nesu kae Andre. Nesu wes Andre. Kayak diomongi ngengkel Andre guys. Kayak anakku macul dhewe kae guys. Gantian Andre mari Mimi mari ngombe kae.
Ayo kak, semangat. Semangat sayangku, cinta. Kuat anakku ya guys, maju le. Andre kong tinggal sorong. Ngomong apa ya Andre? Ayo Andre. Kewe duren loh kayak guys, tapi seurung berbuah, seoleh 2 tahunan paling kayak gitu guys. Semoga nanti buahnya lebat gembel akeh. Kalau guys, gedangku kayak podo kuning-kuning kayak kena virus kayak guys. Mbah gedangku jan kayak enek sing sehat blas. Mangane tak kong mateni kabeh Andre sing sisih itu guys. Nah, podo kuning-kuning. Kena virus. Dre, semangat. Wah, tangi mari sarapan kalau wisan. Kancane rong sarapan, Andre sarapan dhewe. Kok malah bokongi to? Tak zoom Andre guys. Nah iki batese wak aku iki lho guys. Nah iki sampai kenceng semrono, sak merono. Gedang virusen kae termasuk wak aku lelek sing sebelah kae godhong sing hijau kae bukan. Aku mek gur sampai wangkit pager kuwi. Lho guys, sing wis dirata karo Andre iki guys. Garek kurang iki. Nah. Ben gak jeglong. Ya saiki bojoku kae. Engko ben rata kabeh kaya kanca-kancane ngene iki, kena ditandur-tanduri guys, lek wis rata. Iki bekase sampah. Duruk ki sampah ambek ande joglangane. Dadi yo kotor. Ayo diratakne no. Lah lek sing ning kalenan iki guys ditumbuhi karo lompong. Tapi iki gak pernah dijangan guys, dadi wedi lek gato. Kayak sak meruwono kayak lompong kabeh iki. Yang mau lompong boleh ya guys. Dipakakne apa kono. Menawa wedhuse doyan. Lompong tok iki guys. Iki kayune iki saenge tutupe padha ceblok kena angin. Iki katesku wis tumbuh. Kuwi wit blimbing ulo sing kuwi guys.
Nah, tak syuting teko kene kae wong-wong ning kono kae Andre, bojoku karo anakku kae sisih kono. Wis iki aku arep mlebu, guys, kesel, panas. Nah, iki mlebu ning jero omahku. Nguritan omahku ki sing ning jero pager iki. Isih enek lahan juga. Guys, video ini tak akhiri sampai sini dulu ya guys. Kayak anakku lanang guys. Iki wis meh mari di engko sore meneh guys. Tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen dan subscribe di channel Diandava Family. Dadah. Coba bosan-bosan ya guys, like channelku cuman tentang Andre guys. Ya wis terah ngono kuwi guys. Kesibukan sehari-hariku di pagi hari.